السماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين amma ba'du. Ingkang kula hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Ingkang kula hormati Bapak Kuwu beserta staf lan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara menyambut bulan suci Ramadan uga memperingati nisfu Sya'ban. Ternyata jagat iku saya mene saya gelis. Prangsaku durung suwe 2025 kini wis 2026. Tambah dina, tambah minggu, tambah wulan, tambah tahun, ternyata uripe kula lan panjenengan sami ya tambah tua. Syukur hari ngaku mah. Begitu kapasitas kula lan panjenengan sami tua berarti arepan ngadep karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena oranana manusa ning alam dunya kien kang bisa urip selawase, oranana manusa kang sehat saumure pasti analarane ketemu tekan matine. Nah, ketemu kalau bulan Sya'ban niku ngelingaken, oh ternyata kita wis nambah manu. Maune 30 kin 31. Maune 40 kin 41. Maune 50 kine 51. Sing maune sawidak berarti sawidak siji. Jadi ternyata umur kehidupan kula lan panjenengan sami dalam jumlah iku nambah, dalam kapasitas iku ngurangi. Makanya kula lan panjenengan sami ning kene judule dielingaken uzkuruni adzkurukum washkuruli wala takfurun. Tak karo kabeh beli nyambung nulis ya. Iya, khote jakang dutu, khot mekenen gak tetap kudu disambung. Iya, tak karo kabli nyambung. Konene bakal beli ngomong kula sing salah ki konene. Ana tulisan salah aja meneng bae kan konon. Iya, jadi salah sing nulisnya beli saking ora hati-hati konon. Iya, mbusi tintane lebakun mandek ya empu. Ya kan larane ke oli percetakan. Tapi bahkan ning huruf ya tak karo kap ya kudu nyambung. Uzkuruni adzkurukum washkuruli wala takfurun. Elingan ning ingsun jare Gusti Allah niscaya ingsun eling karo awake sampeyan. Jadi syarat awale inggih punika kula lan panjenengan sami kongkon eling maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi anane pengajian ning endi bae, terus acara apa baik tetap tujuane inggih punika ngajak kula lan panjenengan sami kongkon eling maring Gusti Allah. Makane ning dadap bakal pengen ngundang kula, aku beli kudu mulut.
Oh iya angel aja ngundang kian mah yang angel nggawa tanggal dewek. Dadi bakal pengen oli aja nggawa tanggal. Ya terus ya wis kari pengajian be. Mas ya masa iya pengajian kudu ana dalam rangka bae. Oh iya bakal beli mulutan beli ngaji konon. Nah ya bakal beli rajaban beli ngaji ora bisa kula lan panjenengan sami urip iku kudu ngaji. Kenapa? Karena wajib kula loro apa gon aliman au muta'alliman. Dadi ya wong pinter terus nguruki bakal beli pinter yang ngaji ya. Dadi ne jagat ruwet pinter beli pengen nguruk ya akhirnya kacau kehidupan kula lan panjenengan sami. Dadi bakal kula lan panjenengan sami pengen dadi manusia kang selamat apa uripe harus selalu dalam kondisi belajar. Kenapa? Karena wong sing paling fair adalah ketika wong mau masih dadi santri. Santri adalah wong sing paling fair di dalam kehidupan. Kenapa jakang santri paling fair di dalam kehidupan? Karena sing arane santri karo kiai endi bae salaman ngambung tangan. Iku hebate santri. Beda bakal wis dadi kiai. Anak kiai sejene ki nganggepe saingan konen. Nah, makanya kula dewek memposisikan diri kulaku dudu sebagai kiai, saya tetap sebagai santri. Ya kenapa? Karena kulane dewek sampai dinakien iki masih ngaji, bokat beli ngandel bahkan dina Jumat ayu mengkempet. Ya kenapa? Kula bakal dina Juma ngaji tafsir Jalalain ning Kempek. Bakal Sabtu kula mangkat ngaji ning wilayah Kanci. Bakal bengi Selasa kula ngaji ning umah karo masyarakat sekitar kula. Dadi pegaweane kula ngaji. Ya kenapa? Karena ngaji iku wajib. Ciri dari penerus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa? Pegaweane iku ngaji. Yu'allimuhumul kitab wal hikmah. Dadi tanda-tanda kula lan panjenengan sami demen maring Kanjeng Nabi salah sawijine inggih punika kula lan panjenengan sami demen belajar, demen ngaji. Alhamdulillah ning dadak bakal pengajian kebek kiwe tengen. Alhamdulillah berarti ini sudah menandakan bahwa wong dadap gadange dadi wong baik. Wis amine bae dikit kader baike sing angel aku. Iya, itu kenapa aja Kang? Ya karena jelas Kanjeng Nabi ndawuhaken wa may yuridillahu bihi khair yufaqihu fiddin. Sapane wong sing dikepengeni ning Gusti Allah dadi wong bener, maka awal-awal dibuka atine pada kiyeng ngaji, pada gelem ngaji. Alhamdulillah bengi ki entek kabeh ngrutuk kabeh ngumpul kabeh. Muga-mugi ya ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki mbuka ati pikiran wawasan kula lan panjenengan sami bahwa uripe kula lan panjenengan sami butuh karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Gusti Allah jangan. Gusti Allah ora butuh apa-apa. Gusti Allah ora butuh sapa-sapa. Dadi sejatine sing butuh ku kita. Sing butuh kita. Gusti Allah beli butuh ning wong dadak. Wong Indonesia beli butuh. Bukan beli ngantel bisa bae Gusti Allah ngeleb wong sekabeh leb gawe maning. Nah, makanya karena kita sing butuh maka kita sing kudu keparek karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus didelengaken maning apa? Kanggo apa? Gusti Allah nyiptakaken manusia. Jelas Gusti Allah dawuh wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Sapisan-pisan isun ora gawe bangsane jin, bangsane manusia ila kanggo ngibadah karo kula jare Allah Subhanahu wa ta'ala. Ila kejaba kongkon ibadah maring ingsun.
Dadi tugase kula lan panjenengan sami ning alam dunyaku kongkon ngibadah, kongkon sembayang, kongkon sujud. Maka hal yang paling penting di dalam uripe kula lan panjenengan sami adalah sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Sejene sujud ora penting. Catat bahwa kang paling penting dalam hidup manusia adalah sujud. Sejene sujud ora penting. Dadine uripe kula lan panjenengan sami ruwet kayang kenen. Kenapa? Karena nganggap semuanya itu penting. Duit penting, perahu penting, jabatan, motor, omah, menggawe. Akhirnya sujud sing paling pentingnya beli dipentingaken. Ya, sujud kang paling pentingnya beli dipentingaken. Gara-gara menggawe sujudnya ditinggal, gara-gara kerja sembayange ditinggal. Padahal menggawe mek seluwe sujud bae aja sujude saluwe menggawe. Lah akhire nalikane manusia beli nurut maring Allah Subhanahu wa taala apa? Ya Gusti Allah bisa bayar wis ari ora nurut becek aturan dewek dadine rungsing bae kunang uripe ngatur dewek sakarepe dewek yang sembayang bakal beli ya. Menang aja pendelak-pendelik wong dikane kok. Kadranan ning kene kabeh sing tekandakaken kita mau orang ngandakaken wong kanak-kanak engko gak ngerasa dewek ya kader melu gemuyu bocah kuning kah. Iya ya kayak kita jok mungkin sembayang bela beli ya beli bakal lagi sholat ya sholat bakal wis beli kiyang ya bating hilak punku ya ana orang ning kene ku no ya ana ning kene kudungan wonge kah. Loh maksudnya ya itulah kehidupan manusia bakal lagi kiyang kencang. Jadi kapasitas kula lan panjenengan sami apa durung bisa membedakan andi penting andi kepentingan. Sujud iku penting maka perkara kang penting lamun bisa aja dicampur-campur karo kepentingan. Ya, ngaji iku penting. Iya, ngaji iku penting. Tapi anak wong ki yang ngaji karena duwe kepentingan. Ya, iya bakal lagi ana kepentingane mending dibege teka. Wis lah kepentinge pujareng kono. Wis meneng aja nyebut-nyebut wong sampean nggih. Iya kan anak orang ya. Iya mereka datang karena punya kepentingan. Begitu kepentingannya itu selesai, maka dia tidak pernah datang lagi. Iya jakang wong kaya konon kuje. Udah sampeyan nani ngajak ngarani wong yang dheweke gameng konon. Lha maksudnya sampeyan salat sembayang, sampeyan salat puasa, sampeyan salat wiridan. Kapan kakak lagi duwe kepentingan? Bener beli sampeyan sembayangnya sholat wiridannya sholat napa ya kan orang payu-payu gesek bakal gesek olah kasih nukuku wiridan biasa wengi-wengi tapi ditapai gesek 40 dina. Jadi ya ternyata kita nih dewek sholat sembayang sholat wiridan sholat puasa baka ana butuhe konon iya donge laris marian maning je puasane. Iya lagi nggodok pindang sepanci blintok tapa bae ora ning kono. Iya. Wes nggal kuburan digulati tapa ning omah wis putek nang akeh sing nagis ora dadi janguke ning kuburan wiridane ilo. Enak ya khusus ya enak lah kabang dinan mono yo ngan ka. Diwara meneng aja pendelak-pendelik nguwong sampean kita kan mungkin mokonon sampean mah menengah katon kader wonge ketenger potongan kunku iya ora kudu dilengkakan ngerasa dewek engko kaya iya makanya menenge ning kuburan enak sih wiridan ning kuburan bae tenang atine tentrem ya tentrem lah ka wong gegulat lah ka wong nagih bareng ning omah badau Allahu Akbar utuk-utuk teka maning selasa. Iya nembe ka banyu utuk-utuk ada ya wis syariah gini. Utuk-utuk sakamaning Pancasila aja gini.
Lah maksudnya ya ternyata kita dewek gelem keparak karo Gusti Allah, gelem wiridan, gelem puasa. Kapan nalikane kula lan panjenengan sami duwe kapan kepentingan. Jadi ternyata pentingnya kula lan panjenengan sami inggih punika sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Terus bakal kula lan panjenengan sami sadar yen sujud iku penting, maka jangan pernah mempertimbangkan apapun kecuali kula lan panjenengan sami ngutamakan sujud. Kenapa? Karena kebiasaan menusa bakal arep nglakoni salat kukosi kaya repot banget kah? Ya iya arep sembayang kok dikit kene durung prakat engko tak prakataken dingin sing lanang engko tanggung kitenge masih durung prakat arep tak prakataken dikit. Seolah ketika akan melakukan sholat selalu ada kerepotan, selalu ada masalah dan masalah. Padahal apa aja Kang? Siapa yang bisa menyelesaikan masalah itu? Siapa sing bisa meragatakan persoalan? Sampeyan apa Gusti Allah? Gusti, ya kenapa sampeyan duwe persoalan beli gage marak sing bisa meragatakan? Maksudnya nggak ada persoalan yang lebih penting kecuali sholat kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala supaya segala persoalan itu selesai. Kenapa? Karena diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan bakar sembayang kok si kangelan banget yang rezekine durung prakat, dakine bakal durung prakat sembayange ora khusyuk kaya khusyuk-khusyuk dhewe ning kono. Maksudnya kan kalau urusannya sujud, kalau urusannya sholat, maka tidak ada sesuatu yang lebih penting daripada sholat kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Maka baka urusan sholat aja kakian pertimbangan. Maksudnya lakonana bae dikit. Kadang-kadang menusa ku kakin pertimbangan arep sembayang yang kita ini masih mekenen Jepang, yang kita ini masih durung karuan, kita ini masih karepe dewek. Wah, akhirnya dipertimbangkan gara-gara kita ini durung insaf, kita ini masih mabok baik, kita ini masih main baik, kita ini masih gawa-gawa jago baik. Jadi ya keder jarepan mengtajuk lah urusan kono masih main, masih mabok, masih adu jago, masih karepe dewek, waya sembayangan. Oli jakang sapa serok sing blolihi. Kita mau ngomong mekenen konene dipelintir gini Kang Sid. Oh jare Hasan Wahyudin mah oli je sira main kah? Main je oli je Hasan Wahyudin mah mabok. Kapan kita ngomong mekonon maksudnya kula mah sampeyan masih mabok masih ya kon mana catatane dewek kader ga terus bakal sujud ki beda pasal lamun hukum enggak sujud mah sujud sampai dikit ada pun kono masih mabok masih main masih karepe dewek engko kana catatane iya ya terus tekan kana engko gak ada timbangane mending be ana sembayang ribang timbangannya kurang cengit bener ya iya aja sampai kita tekan karena beli ditimbang-timbang acan ketemu di cengkeweng baik. Duh mungkin gak uang bakas sing wis jelas salah mangsa ngara ditimbang sing jelas bener gak ora ketemu karo timbanganku masa sih kak lah ya masa iya Kanjeng Nabi ditimbang dikit ditimbang beli amalnya Kanjeng Nabi ya ora lolos dulu yang ketua panitia Kanjeng Nabi emang ketua panitia akhirat itu adalah Kanjeng. Masa kudu ditimbang ditakoni marobuka waman nabiyuka yang kita nabi ini malaikat beli ngertiin ku nabi ku ya terus masa nabi ditakoni maksudnya uang bakal jelas bener mangsa ditimbang gak para nabi ya kan mangsa ngara ditimbang para sahabat tabiin para wali kekasih Gusti Allah timbang beli sing jelas salah pada bae mangsa ditimbang gak dongol Fir'aun arep ditimbang apa nih salah sing ngawi tawal je bocah kuno ya dia dongol Fir'aun cengkeweng blemus ya
dongol maning Abu Jahal, Abu Lahab, wis golongan abu-abuan ora susah ditimbang golongan kun. Wis kari cek glundung, iya kan? Lah ya iya, yo sing ditimbang ku siapa? Ya golongan kian beli. Begitu dongol bocah dadap harus dicemplungaken ilok sembayang bocah kini. Iya tapi harus dianjingaken ing swarga yang bagian sembayang enggak maine beli mandek bocah kini. Maka di situ dimunculkan ya kebijakan dari Allah Subhanahu wa taala, rupane apa? Rupane al-mizan, timbangan. Terus begitu sampeyan ditimbang beli kudu bener kabeh. Anak salah pasti sing arane manusia iku anak salah. Sing penting ya Kang, sing penting wayahe ditimbang padurada abot wis sing bener. Lamun sing ora bener 3 ton, sing bener padu 3 ton saon be wis kajake wae. Gleong, selamat beli. Selamat makane beli kudu bener kabeh wae melenceng-melenceng titik meja priwen sih gak kader wong dadap ora ya. Lo sampean makader ning dadap saya pengen menjadi orang soleh, saya menjadi orang bener, sombong dirimu. Wong jemong salah, dirane nabi apa? Halo? Ya sampean beli gelem salah keluar dadi nabi. Nabi dudu wali dudu ya wajar be wak mengkonon ya beli. Ya iya kader pegawean maksiat ora. Ya cuma maksiat pegawai aja beli ngaku aja maning kun lagi bareng dodok ning warung arep mangkat mengtajuk wis sampeyan kuning dalan ngrasani. Iya ora ya. Nyamper mangkat beli je mangkat kan si je mangkat mangsa mangkata. Beli nyawur utang ning kritane aku. Ai je utang ning kono iya pada bae ning kita ka utang jekunku. Ya none macam mangkat mengtajuk mangsa mbul aja karo kita udah izin tau ora ya. Ya kader sing kono mene ben ngrasani sampean engko. Itu lu aja belaka-belaka temen pengen dadi wong bener. Ya beli. Lah ya iya wong yo kader pegaweane kaya kono niku ora. Ya tapi ya mending bae bakal salat ma alhamdulillah. Yo maksudnya Kak wong bakal wis nglakoni salat wis lu bagus wae. Lah iya daripada sing beli sembayang acan. Burung kuno sing beli sembayang perang sade wong sembayang kudu bener. Sira mah bagian sembayang enggak pegawaian yang ngrasani bae, enggak wong tukaran bae. Ya bakal utang ora ilok nyaur. Ya arane masih mending kita sing ora sembayang. Lah bocah edan ki suwe-suwe. Ana ning kene sing ngomong mekonon dilawan wak porot maning mah. Tuman manusia kaya kene iki. Wong ora sembayang je mending kita. Mendingi leban di halo mendingi leban de sembayang beli apa beli rerasanan teman-temanku iya yari sampean sing sembayang mah mending bae ora ana mandeg rerasanku begitu Allah akbar pedikit sakitan arep luhur dikit ya sapantes luhur diparaki maning ora ya lanjut ora kana ya lah ya iya tapi mandeg beli waktu luhur mandeg sing beli sembayang mandeg beli teka ngasar katutup iya sing dirasani siapa ya laka maning sing dirasani bakal mau nerarasan wong telu terus ana sing mangkat siji korban dirasani maning sing miyange nah makane ajilok ngembul karo jamiah kuwen gua jamiah ora petahun mau ngerasani wong teluan dongek loyong pada boy kan kok iya makonon lah ya dia kan tetep priwen kak masih mending wong kang lakoni salat. Jadi jangan wis ayo belajar dikit aja ngenteni bener dikit. Lho maksudnya jangan justru sing salat kula lan panjenengan sami muga-mugi ya kita dadi wong bener. Ya sing endi jangan ngawite. Ya wite sing sembayang dikit bakal beli sembayang sing endi bener ngembul beli campur beli mending bayar ngembul kening tajuk. Wong masih kaya kenen kujakan terus sirane pengen kaya ngapa? Ya, jalan maksud ya kader ning dadap yo wong dadap kabeh kaya konon kabeh ora ya. Wong dadap kepegaweane nglaut kabeh. Ya terus kongkon dadi kaya priyen. Kaya satria konon. Maboke wis mari dikit, maine mari insaf, terus dadi wong menengan, terus nembe sembayang kesuwen keburu mati.
Dadi kan dadi baka urusane salat sadar eling wis arep model kaya ngapa sing penting gagek belajar gagek lakonana salat yang bene jekang singaran salat ku ana syarate ana rukun wis aja diangel-angel sing penting tekaning tajuk jampine rep sirep sedakep jampine riang pujare wong ning ngarep sedakep rekop Sro ngarep ngadeg melu ngadeg ngarep rukuk melu rukuk ngarep sujud melu maksudnya sing penting ana blegedege dikit ning ngono sekalipun sholatnya sampian secara hukum fikih tidak sah nggak jadi masalah loh kenapa tetap masih ada yang dicatat meskipun secara ilmu fikih sembahyang pun ora sah tapi begitu sampian ngucap Allahu Akbar ayo srok malaikat endi sing beli gelem nyatet begitu sampian ngucap subhanallah subhanallah ayo srok malaikat endi sing nyalakaken sampian begitu sampian sujud ning ngadepane Allah Subhanahu wa taala siapa orang yang berani menyalahkan orang yang sedang bersujud ayo srok mus priwen bocekin ki lagi sembayang harapan sah harapan beli tenang ana catetane kadang-kadang sembayang kudu spesifik ngadepe kudu tepat kiblate niate kudu usolli fardhos subhi rakaatain wadah bareng wong dadak mondok beli ngaji beli diwuruki aja maning sod sing nyeklok kongkon muni Allahu Akbar Allah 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 ganti sijine Allah awallah awallah encang priwen bakal makene kon usolli fardhu subhi usolli fardhu subki roke ngateni mustaqbilal kiblat encang arep priwen man kadang ya makanya nunggu santrine kula sering protes ngulang wuruki masyarakat kana Kang jekunku je bakal sembayang pun niat aku je fardhu subki mbujakan fardhu subki ne masa jeneng subuh ana roke ngateni jare kita nek wis arep roke ngateni arep roke kasniwen jurna bae sungkun loh kenapa? Karena dalam sebuah perintah kalimat khusyuk yang pertama kali begitu sampian diundang terus teka iku termasuk wong-wong sing khusyuk wong-wong sing wedi maring Allah Subhanahu wa taala yang penting ada komitmen dulu bener tabeli ini engko belakangan kayak sampian demen bocah wadon meneng bae akhirnya bature demen maning ya glubugan maksudnya jangan bakal demen ngomong ning batur-batur sakit aku lagi demen bocah kuwen enti ya ku anake wakaji sing ayuku indane kane ku gelem ya ku marep gelem harapan beli yang reange demen sore ya kelakon beline mah pujare engko ya tapi kan omonganmu itu sudah cukup menggetarkan atine wong sing lagi demen bocah kuwen ada tambah maning saingan reang ki ayo dadi ini gentar beli gentar maksudnya blegedege sampian ning tajuk mangkate sampian ning tajuk itu sudah cukup membikin iblis guling salak ada hilang batur yang siji biasa ning jenguk ning perapatan karo riang ki jenguk ning ayo sro daun dongole bae sampean ning tajuk iblis wis kelabakan hilang siji makane aja ngenteni bener dikit mangkat ya sampian mengtajuk terus ngucap Allahu Akbar iblis wis gluntungan wah kelenger iblis reang selawas-lawas mbeda bocekin donge kining tajuk bae mendi maning riang gatine ki jare iblis makane sampean bisa gawe iblis kelenger wis hebat wah makanya serok kelengerakan iblis carane mareka mengtajuk jampine rep sirep sedakep jampine riang pujare wong ning sedakep kreke lah ya iya sampeyan mau sih ya kudu niate sing bener sing aran sembayang kudu khusyuk bakal beli khusyuk percuma bae sembayang sembayang je percuma maksudnya tidak ada kata percuma ketika engkau melakukan perintah Allah Subhanahu wa taala. Ngomong percuma orang ngaji berarti kunku.
Maka wong ngaji malah kang ngomong percuma, enggak ada kata sia-sia. Sing penting nglakoni. Lah ya kok ini ana catetane dhewe. Ya sembahyang kudu khusyuk, kudu eling karo Gusti Allah, kudu manclong. Manclong kader wong dadak manclonge sing endi. Allahu Akbar masih kelingan sambil durung ditutupi. Iya beli. Nah, makanya aja belaga-belaga. Sholat hebat, sholat bagus. Kapan? Ya bakal wis rada lawas. Hari nembe sedina sembayang bener sing ngendi. Ngapa maning nembe mangkat tajuk Allah Akbar ana wong liwat nyelinguk. Ayo ya beli. Ya. Ayo liwat maning celinguk man. Rada bener sote donge bature njawil bi baka sembayang ajar celingak-celinguk bae. Lah apa sih? Batal. Nembe weru kan? Nembe weru yang celingak-celinguk eko batal. Akhirnya dinamane mari nyelinguk Allahu Akbar meneng. Paling matane be peloro mana. Loro ya. Lah ya iya. Lah maksudnya sing arane wong belajar iku ble kudu hebat dikit. Sing penting belajar dikit. Mbayang dikit mengtajuk alhamdulillah. Oh ternyata wong sembayang kudu wuduku mekonon. Oh mekonon wuduku kon nenek kiai sini kene kan muruki beli sampeane ananing tajuk mah alhamdulillah. Terus kaya sing lawas-lawase ku aja rewel bakal nasi nganyar kun bedongol wong anyar paingan jagat mendung bae ana wong anyaran jeneng rewel banget kasih nglawas ku ana wong anyar ku malah dibebeda pisan lho keke ya wis menengah bakal ana wong anyar disambut alhamdulillah Mini wis enak kene ora. Bila perlu metokokna kopi udut bari betah sing anyar ya ora. Mau sampean mana wong anyar dibebeda pisan. Paingan zakat patpet bae ape dadak banjir beli weruan wong marak nang tajuk. Dina kecelingok. Aja kayang konon. Jadi priwen carane kula lan panjenengan sami tangga batur sedulur kira-kira gelem nglakoni perintahe Gusti Allah. Bebak anak putu dadap ki anak putu hebat tuh asline. Sampeyan aja sangkot badap iku turunane wong hebat ibarat wijil, ibarat benih. Sampeyan ki manjinge ki wijil bagus wah. Ya kan bibit unggul di kaki asli ini mah dadap iku anak putune wong hebat, anak putune wong Islam, anak putune waline Allah Subhanahu wa taala. Dadi ibarat bibit sampeyan wong dadap adalah bibit unggul, wijil bagus. Alhamdulillah. Buktine takon Kang Sid mau Islam kabeh Kang Sid. Dadap Islam kabeh. Alhamdulillah. Terus jangan pernah meragukan keyakinan dan keislaman orang dadap. Wong dadap li kena diweden-wedeni karo musyrik. Wong dadap li kena diweden-wedeni karo kesesatan, kekufuran. Beli bakal wong dadap metu sing ajaran agama Islam. Saya jamin. Mbok bilang adalah sok takonan wong semene akeh. Belum kebek ki wong dadap. Sok ana beli sing duwe cita-cita tahun ngarep Islame Marian ngacung. Ngacung lah kak delengen nangsit kurang sepirane dadap beli gelem padahal mah sembayang ngebeli bocokun sembayang beli puasa beli enggal dina maksiat bae bocakin tapi sok kongkon metu sing Islam bakal beli ngajak gulet ukurannya buat nanti lu sorok parana anak Kang Sid komeng siraku kader Islam ora campleng ora apa kader kah sembayang beli puasa beli terenggal dina pegawaian ngira maksiat baik terus wis sira Maria baik Islam esrok pak beli ngajak bulet tukun aja sembarangan ngomong bagian kayak kenen Islam yang Islam ngotot Napa? Itu bukti bahwa dadap adalah wijil-wijil bagus, bibit-bibit unggul. Wong ora sembahyang je bibit unggul ya dat. Ya apa? Ya bagian bibit unggul gak bakal durung cukul mangglundung wah masih. Tenang bae, lu sing jelas bibit bagus dadap dilawal. Ya tapi kayak konon durung cukul. Makanya jelok dipoyoki cukul kesalip ukurannya ke sampean. Lu yang turunan bagus coba.
Lah ya iya. Lo kok bisa nih beli cukul? Ya bisa nih dicukul kan nasi be kurang bagus. Karo kang si ustad-ustad kene kan nasi be bagus. Wis karuan bibit unggul dideder parek tajuk bapak yang genter kongkon ngaji. Hari kan bibit bagus gak kentir nang banjir wingi kah? Ya, wijile kentir, donge kentir. Murah ge beli ning lemah, cukul beli. Serok lamun wijil numpangin ning dhuwur watu, cukul beli. Serok sepira bagusnya bibit bahkan ning watu. Ya tapi jangan kau perkirakan itu tidak akan tumbuh. Kenapa? Bisa baik kapan-kapan kesamber ngangin nepluk ning lemah terus cukul. Tapi ya bahkan ning dhuwur watu aja ngarepaken cukul aja maning tingkate wijil. Kembang sing wis cukul ning dhuwur watu malah beli bagus ya. Iya jari wong dermayu kah ibarat kembang cukul ning beli tambah mekar malah akhire arep ngulati ning kula pegel wis hampir apal kabeh ya Allah. Hari bokat kita mah sholawatan bae wong dadap kubisane ternyata ning organan gak jalan ya dikaku. Ya wis lah alhamdulillah. Ising penting titip kulam apa sujud ya aja ditinggalakan. Harap bener harapan durung sing penting gope karena sujud. Kenapa? Karena ketika kula lan panjenengan sami wis mulai sujud maring Allah Subhanahu wa taala ana tanda ning awake kula lan panjenengan sami. Urusan diterima tabli ya kaderana sing nyatet dewek ngomongane wong aja dianggap wa kader sing ngomongnya be durung tentu mancing swarga utek-utek temen hampian mah kepengaruh nih ngomongane wong ngarane menusa macem-macem sing aran nutup aurat ana sing mekene ora bisa kudu rapet karimatane be ya jurna bae kan sing pengen rapet ya los ya kayak sampean sing beli rapet ya ku aja rewel sampeane ape ndeleng bae kok si kudungan ape rapet-rapet wayang ngongkobik jagat dadap semene panas ya kita sih makenin bae sampai ngerengap kun kari matane bae ya harapan panas harapan beli urusannya kan rewel banget ning gono ku ya apa maning ketemu ning Karangampil lagi mangan bakso sira mah enak ora lep ora kan mayong rapet ora krodok menjurku ngangil-ngangeli ora kuno kita main enak kari lep pun mako si keradak krodok ya yang kan si ngangil sira sing rewel si priwil yo kan kono merewil banget turitku. Ya nah, ya kita harus saling memaklumi dia punya keyakinan nutup aurat seperti itu ya silakan. Kita wis cukup makinin bagore ya. Ngarane ke wong dadap ora ya. Nah, ya wayang ngoyos ya klambi ngoyos, waya dolan ya klambi dolan, wayang ngaji ya klambi. Ya waya nadran nonton organ ya klambi. Alhamdulillah. No, semono bang wis cerdas kok Kang Sin. Wis weru waya-waya ora. Waya organan ya beli kudungan kono ora. Ya waya ngaji mah bagian beli duwe kudung ape nyelang mau. Arep mangkat menencang njeli kudunge. Apa ora duwe kudung arep ngaji kok. Ya. Lah ya iya wong umur nembe kudungan wis ora bener-bener kudunge kakar kukur. Pencot kudunge. Aja pendelak-pendelik dikane kemaning. Menengah ana ning kene wonge kak. Lah ya iya berarti ya, Anda sudah punya kecerdasan wayai ngaji pakaian ngaji ya semono bae wis hebat Jadi jangan wis aja cita-cita dhuwur dikit. Yang penting punya komitmen dulu. Kita harus bersujud di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Bokat bae sing sujude kula lan panjenengan sami dibimbing maring Allah Subhanahu wa taala, kira-kira dadi wong bener. Mending bae wa bakal ngembule ning tajuk, ngembule ning masjid sok titeni. Wong bakal kenceng sujude kendok maksiate. Bakal kenceng maksiate kendo maning sujude. Sok titeni, maka wong kenceng sujude wal dina mangkat tajuk, ya salat berjamaah. Akhirnya parak beli karo kiai ini. Para kiai ini mangkat tahlil digawa, kiai ini markabanan digawa, anak kangsid ngemse melu digawa, anak pengajian teka, anak kin teka. Akhirnya kan sering sarungan nuripe kura. Mau nih dodok ning masjid ning pojok bega, sakin mawani metu ning ngarepku. Kader WCS karo Kang Sidi ke ora kita mah. Metune ning ngarep bareng ning ngarep suarane enak, akhirnya wis ning kono adan ning masjid.
Ternyata dadi tukang adzan ning masjid, nggal dina adzan ning masjid ora aya sarungan bae. Terus serok nadran maning wani beli nanjak panggunge. Ede ya ketri ya waduh blenakan serangki. Ora kudu diblolihi wa engko kemundur dewek wong kaya konon. Lho, diblolihi berarti tukarane bae kari jorna bae. Saya wajib mengingatkan sing wajibaken siapa. Makane ngangkat awak wajah dhuwur. Jadi nek urip kita susah itu kamu terlalu tinggi menerapkan tatanan. Ini ngumah jadi ini dugal karena pengen ini kono kan hebat. Dua rabi soleha, apal Quran, ngwal dina wiridan bae, ya puasa bae, Senin Kamis beli ucul, istrine soleha, hebat apa belai kang sid dua rabi kaya konon ngusrok. Duh, kok belai je kang? Lah sampian rabine soleha. Blilok ucul sembayang, blilok pegot tahajud, nggal duha sembayang baik, mustajab beli dongane. Mustajab bareng lakine karepe dewek srog sekali ceplok bakal beli jungkel, belai beli duwe rabi kaya konon. Makanya bersyukur duwe rabi rada karepe dewek ku Kang Sid. Alhamdulillah beli mandi dongane ku disupatanian teman-teman ora iya ora iya. Makanya wis ono aja dhuwur-dhuwur ya. Sampeyan mabalik entas kerja rabine kita wis dangtan masakan wis dadi kiyen donge bladus rabine malang go daster sing suwek masake ayo sesek beli wetenge sakane gajah dhuwur-dhuwur sing penting kita balik ning omah warabi anak pada sehat gelem nglakoni salat cukup aja dhuwur-dhuwur gawe standar sing penting duwe rabi wadon sembayange madhep mulon titik wis. Dadi ini angel ku ape angel sudah meluru rabi ku sing ngayu sing solehah ora nemu sakane enggak. Jadi luru rabi bakal pengen gelis siji wadon, loro sembayange madhep mulon titik. Wis gelis syukurane enggak. Ya kuwayang beli sampeyan duwe rabi sembayange madhep ngetan apa beli geger jagat dadap srok. Sampeyan duwe rabi sembayang madhep mulon be alhamdulillah. Makane sampeyan nombe duwe rabi anu kang kaya kono disentak-sentak bae jek kitaku tumbangi ana wong dadap sing laporan ning kita ku rabi kita maca kang galak jo ngumbangi bersyukur wong rabi galak aja bersyukur lha apa sira wis payu syukuran kuwayang lamun beli payu-payu sira tahun delong wis bakal kandak karo kita wis angel sira ukurane kesut. Wong rabi jeung ngumbang memang bersyukur. Loh kenapa? Berarti rabi nira cerdas tepat sasaran ngumbang-ngumbang. Wong laki sing ora bisa napakai masa ngumbangi tangga, ngumbangi siapa? Berarti pas beli. Tenang wong lan wis kari rongokna. Loh, kader ngadepi rabi sewot modale mung siji. Apa? Sabar. Wis duit wutu sira kusro kurane. Iya beli Kang Sid serok bakal rabi sewot wani beli jaluk duite ora kayak kan bisa kali sabar ayo serok terongok kena ya engkau gak pegel dewek engkau gak jadi yung laka wa angele bakal wis uripe karo Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena pada puncaknya Kang Sid bakal sampeyan emong dugal ndeleng rabi aja ilok ndeleng kun rabine sampeyan tapi lihat itu sebagai makhluk ke Gusti Allah gemuyu surok iya bahkan ndeleng kiyen sebagai istri saya dugal weteng saya suami dumbangi ning rabi berarti pimpinan diedek-edek ning bawahan kalau mikirnya seperti itu ya sewot tapi surok delengen kun makhluk ke Gusti Allah malah gemuyu Kang Sid sing ngawit esuk sok saya buat wong wadon wong lanang apa beli yang molak beli yang gawe malas dadi ya mangan kudu udut kudu angger kita sing menggawe serok lihat itu sebagai istrimu pasti dugal pasti jengkel tapi jangan lihat itu sebagai istrimu tapi lihat kin makhluk Gusti Allah begitu wong wadon sewot bisa ngucap subhanallah ya Allah hebat temen sampean gawe makhluk model kayak kene gitu. Surok dugal beli datine mari beli dugale mari karena sing dideleng makhluk Gusti Allah ya Allah hebat temen sampean gawe makhluk model kayak kene bisa sewot bisa umbang-umbang masak pragat anak diopeni KB ya pokok tambah nganggur sekalian takon Gusti masih gawe maning beli sing kayak kene poga malaikat laporan limited edition nang dirakunku
Ora gawe maning Gusti Allah sing makonone kok. Ya. Nah makanya ketika orang itu bersujud, maka yang dia lihat dalam kehidupan itu bukan sisi yang susahnya, tapi yang dilihat itu sisi yang termudahnya. Misalkan gajeng deleng si angel deleng sing angel kita ake dosane, kita ake salah, gadange kepriwen. Itu juga salah satu jebakan setan. Untuk apa? Agar kamu selalu mengingat dosa-dosamu sehingga arep mancing tajuk akhirnya ngeper karena kita ake dosane, karena kita wong ora bener. Mancing tajuk beli wani paling dodokeng pojok. Aja maning kuning tajuk tahlilan beli wani mancing pojok bae kenae. Kenapa? Karena iblis memperdayamu dengan mengingat-ingat selalu dosamu. Aja nemen dieling-eling. Loh, satu sisi kamu berdosa tapi di sisi lainnya kamu juga punya kebaikan. Ana wong rajaban melu nyumbang, ana tajuk dibangun melu nyumbang, ngurusi anak, ngurusi rabi. Apa itu bukan kebaikan? Maka jangan ingat-ingat dosamu. Kamu juga punya kebaikan di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Makane santai wae mancing tajuk-tajuk PDP wis wa metu ngarep. Arep bisa arepan beli mending bae ning gurine imam ya. Lah ya iya kun medume ngrasane ora bisa, ora ngerti dodok yang pojok, ya ora bisa-bisa dadine kok. Baka tahlilan metune ning jabur enak mah pengen kun. Baka berangkat kalian bangsit dodok keningan beleh. Ya, sakane gening jero baka pengen jabur enak. Ya kaya wong ning jero ne gara ada kentar kaya kanggo ning jaba, melang dusukna si sendale ning ana ora. Dan rusuh sing ning jaba lho kok. Jabur pengen niake mancing mang jero mah beli gelem ya kayak sampiane maning ngari sini jaba sing ngajange pirang-pirang malah kasih ngemik lah kasih ngomong iku begitu imam tahlil ngemet ajang loro serok bakal beli pada ngomong iku delongan imam tahlil yang gerakas banget orang mangan buah apa ning omahe kok ajang ape loro-loroan padahal imam tahlil sing wacakaken sing al-fatihah sing dongani ya nembeng-nembet ajang loro geger sirane ka maning hari sini pojok ajang anak papat lah kasih ngomong sih rak. Duh, ya ajang kan mulak ning lebakono lho ke mau ora. Lah ya iya imam tahlil, imam marhabanan sing ngemet rada akeh kok sing glendeng bae. Ya. Iya, apel met yen iko delongan jeka digawani kabeh jeba kasing imam ikun mah. Apel digawa, jambu digawa, jeruk di lha kenang apa ari sing imami marhabanan dititini bae ari sini pojok sing ngoli berkat papat ora ya ora embu sampeane weh bapak kape numpuk piringe waca beli apa beli kadreng lenggah piring maning geret maning piring maning geret maning ape numpuk papat ajang ning pojok serok titeni iya beli makane kula lan panjenengan lah Pak jangan kamu mengingat tidak enaknya tapi wis delengen sing enak-enake bedike ya yung Gusti Allah ku ora angel ora Pak ning kene ne padkurune elinga karo kita bimbira elinga wis padu sepisan wis sedina padu ping 5 ora ngel-angel dadi wong Islam ku beli kena kesemangat temen wah santai dadi wong Islam aja semangat banget Ompian mau dadi wong Islam semangat banget sembahyang gal menit aja bokat pegel dadi wis sampean ki sembahyang padu sedina ping 5 be wis subuh zuhur asar maghrib isya wis 5 bae cukup duh baka subuh aja ake 2 rakaat be wis duh kita masih semangat ya kang pengen 10 beli dadi sing ngarane subuh kudu 2 rakaat bokat pengen rada akeh engko wayahe awan zuhur papat asar papat maghrib bokat rada pegel wis 3 bae wis ya engko tambah rada akeh wayahe isya papat ora kudu semangat banget dadi wong Islam santai sembayang Jumat seminggu wis sepisan bae bakat dina Jumat bae aja Selasa Jumaan yalah ke wong-wong ning masjid jadi wong Islam ku beli perlu semangat banget sampeyan gelem lakoni sedina ping 5 bae wis hebat wah
terlepas secara hukum fikih arep sah arepan beli sing penting ngadep ngulon ana ruku ana sujud wis prakat musori nilai khusyuk dan lain sebagainya wis garane menusa ngomong akbar masih kelingan segala-gala ya lah iya ya terus aja gelis anu kadang-kadang nembe sembayang seminggu be wis tekani Jibril ditekani Syekh Abdul Qadir ya kunila kepegawian temen sunekani sira-siraan iya kadang-kadang mau konon wong daw wiridan seminggu be wis pada teka kabeh kuwen teka lah maksudnya biasane wong wiridan salat wiridan terus laka ilmune timbule ku ngayal. Waktu ngandel srok. Loh, rata-ratane wong solot wiridane beli duwe ilmune gampang ngayale. Lagi wiridan ilu orang sebelah kedok Syekh Abdul Qadir ngono, belah kedok pun beli urwa setan gorong-gorong. Mana makanya srok ditenana para wali. Loh, laka wali goblok ulaka. Syekh Abdul Qadir ku awite belajar fikih dikit, belajar Quran dikit wis ngerti fikih wis ngerti Quran wis ngerti ya ilmu tauhid nembe Syekh Abdul Qadir wiridan ku kari ngono mah pengen nyali pinggal wong belajar beli apa beli wiridan lu kotok gitu ya terus ya pusing teka setan gorong-gorong ndam ke Syekh Abdul Qadir kon ya loh Syekh Abdul Qadir uang bakal fikih wis mumpuni tauhid wis mumpuni beli bakal mungkin bisa digelinciraken ning setan buktine Syekh Abdul Qadir Al-Jilan lagi enak-enake wiridan illallah la ilaha illallah ana cahaya ning ngarepe lob terus cahaya mau dawuh ning Syekh Abdul Qadir Al-Jilan apa dawe ya Abdul Qadir al-an qad halaltu laka ma qad haramallah. Bahasa Arab yang Syekh Abdul Qadir wong Arab wa. Ya bahasane bahasa Arab jine kok. Lamun bahasa kene priwen cekap. Lagi enak wiridan cahaya lob. Gawu cahaya maucung Abdul Qadir. Wis lengkap anggening saliramu nglampahi tapa berata ya cung saiki apa kang diharamaken dening Gusti Allah wis halal kabeh kanggo saliramu ya isun Allah. Syekh Abdul Qadir terus cak sandal setan sirak sing endi Syekh Abdul Qadir werukun ku setan karena Syekh Abdul Qadir mau ngaji Aqidatul Awam bahwa omongane Gusti Allah kulaka suarane laka hurupe kin Gusti Allah merek apa suarane gumlantangan nurut beli Syekh Abdul Qadir ora karena weru dudu Gusti Allah kin serok Qadir dadap wiridan illallah terus termong-mong cahaya cung Qadir wis lengkap angkene saliramu nglampahi tapa berata ya cung bakat pengen sugi saliramu beli susah sembayang beli susah puasa asal ngal bengi Jumat suguhana tumpeng polet panggang ayam ya cung nurut beli nurut dadi nenggal Jumat nyugu maning yari ning perahu sejak angana suguhan mengkono ya kan beda maning perahu mau ya kenapa ya kan kelingan sejarah pengen sejarah buduk basu kau itu gulati buduk loh ya kan buduk basu matine kan dadi satuan-satuan kang ana ning laut karena demen tresnawati dadi ya kan sega isun buduk basu bagian blek kelakon ning dunya asal kok ketemu jejer bebarengan makanya sing ngarane sega kudu karo iwak mun buduk basu lo kenapa ya maune dewa sing dikongkon ngubure ka kongkon aja mandek dikit dunge mantok blaratan kabeh nyemplung blem akhirnya dewa mau diucap wis ira beli pantes dadi dewa pantes jagan anak putu ningsun benjang bahkan nggawa perahu saliramu nyi werengkang sing sebelah kibe nyi werengking ki werengking sing sebelah tengen makane braune diadusi ya sing cerita pengen kun ku apa aja kang kuwen ku bunuh diri ditusuk kelawan cis paneteg iman
Maksudnya baka imane wis tetep nyugu kaya ngapa we mangsa bongkora wa. Lo kena ya wong baka dasare bener menenganing ndi be kebener mangsa wurunga. Dadi jangan dasare dikit sing bener. Baka wong dasare ora bener menenganing ndi be ya ora bener angger. Dasare wong bener menengening perapatan ya ngalok-ngalok na wong kesasar mana miyange arep mendi karangampel mana arep mendi menganu je mengjundi kedokat mana menengening perapatan enggak yang mau dasare bener tapi sing ora bener ya aja meneng ning perapatan meneng ning masjid ngentok na kotak cilok bahkan memang dasare ora bener. Jadi manusia tergantung dasare. Nah, dari mana kula lan panjenengan sami baka pengen jadi wong benar? Maka mulailah dari sujude kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Dimulai saking sujud belajar. Ya kan, rombene jekang kongkon jejeg rada abot jekang ya wis bokat rada abot wis milih be siji. Sok, bokat arep subuhe be dikit. Oh ya masih ngantuk jekang subuh mah kita kok. Dor, turung balik kita tuh rumah. Asar, ya turung tekang rumah masih nimbangi waktu asar mah. Maghrib, oli jekang maghrib bebe. Serok siapa sing blolihi? Oli. Oke, kita ngomong makinin konenin daranane ngenteng-ngenteng akan sholat maning kini. Ku je Hasan Bakridin mah oli je sira maghrib baik aja. Ora apa-apa ora. Dudu masalah ora apa-apa. Dasari apa aja Kang? Mala yudraku kulluhu la yutraku kulluhu. Endi-endi sing ora bisa dikerjakan kabeh aja ditinggal kabeh. Salat ku 5 waktu beli bisa ya aja kabeh maghribe bedikit. Bukat saking durung bisane kita ngelakoni maghrib tulung padu aja metua ya maghrib. Wong tua dadap bengen ku bakal maghrib anakku tua ayo mancing. Bengrep beli pada metu bukatane setan sandakala. Itu cara wong tua kita bengen ngormati maghrib. Krungu. Itu bukat sampean durung sembayang belajar ning omah dikit meneng. Nah, bokat pengen lebih baiknya aja kan, lebih baiknya sampian ning omah bagene durung sembayang serok cacakan nganggomu kena grab. Sepatu tekang isa be, Pak. Iya ya bokat durung bisa nglakoni salat kah? Waya maghrib nganggomu kena, padu tekang sembayang isa. Lamun dolan los dolana. Nganggomu kena bakal beli diplepak-plepak wong suruh kukurane apa. Sampean mah kongkon ngomong kena harapan dolan yo mangga. Lah sari pengen diplepak ning wong mah. Ana diarani daden-daden ngene iki. Ya, maksudnya Kang latihan dikit. Sampean aja nyempelekaken wa nganggo mukena. Itu bukan hal yang sepele, ya. Lah ya iya nggarani pocong sote hari kelayaban meneng ning omah. Latihan nganggo mukena. Kenapa aja ilok nganggep nganggo mukena ku sepele. Baka wong ora biasa nganggo mukena terus diburu-buru bisa beli bisa yang ora ilok nganggo kater nganggone setahun sepisan sih ya beli iya mukena mah bagus bae ora dinggonggo dah diwara aja pendelak-pendelik uang di kaki lu maksudnya latihan nggo mukena ku nggo kena setahun sepisan sembayang rayane kari pisan ya wong wadon kan bakal bengi ka beli kaya wong lanang gledak turu wong wadon memasak ora gawe sambal goreng gawe opor gawe bongko gawe kupat sawengi-wengi jam 3 durung berangkat donge kari subuh we gledak kepegelen ya akhirnya tangine kawanan ning masjid wis takbiran Allahu akbar ayo sasa beli sok gagi adus barber subuh bak kaya kader kebiasaan beli subuh mau ora iya kaki mangkat mang masjid ning masjid kang side wis as-shalatu sunnatan idul fitri as-shalatu sunnatan idul fitri as-shalatu sallallahu rahimakumullah dikane masih ngepot we enggak mau kena ki ayo imam wis mulai takbir maca Fatihah nganggo kena santai tak buru-buru
santai tak buru-buru bareng mau neorilok ngenggo sasa beli kuake kelibat keselep ora nggak bolongan ki beli nemu iya sampai tekan bolongan tangan ki mancing ini ngendas kunyul ora ayo surah ganyal kunyul tangan mancing selap bolongan ndas olieki caplos ayo surah napa ora ilok latihan nganggo muken prangsane gampang sampeyan bakal lagi buru-buru bareng Imam Fatihah wis prakat mukena durung dadi ayo surok imam wis waca surat ada dalam maning ruku ya wis padu krakap be ora tangan arep metu arepan beli pucareng kono sing penting katon ngup-ngup wis alhamdulillah akhirnya plorot mukena emang mengesor ning kana ruku wis ora bismillah mailuan dak ruku ya ya imam tangi sami Allahu liman hamidah tangi melu tangi sujud wayahe tangi maning mukena kepedok seloyo wong-wong pada sembayang di kamar curut-curutan waktu kun makane dilatih alon-alon ya lah ya iya wong bakal rilok nganggo mukena subhanallah loh surok bae titenana ki dela maning ki bulan Februari ya kan jatuh bulan Ramadan delengen wa wong sing ora ilok nganggo mukena terus melu trawe titeni dangdan bae kasrok tangi maning kepedak maning melorot maning mukena ya lah makane kudu latihan gua aja blaga-blaga teuing urip teh pedok maning, pelorot maning, kewaya tangi maning, dangdan maning duncukakan. Ya sing lanang ya pada bae, baka wong rilok sembayang, sarung pun jeblot bae. Ngambil tekang jamaah kula malah gitrawe melayu seribat, ukat kita napa beli beruang ngemet tali, nggo gedang kakang sit, prepet, terus tali ini sat wes joran jeblot sekian mah. Ya kula duwe tajuk sekin kang sit wong tajuk anyar kula mah dudung wuruki wong salat kang sit nguruki sing awit dangdan sarung wong jeblot bae prakat trawe ki kenen sun wadang dan sarung ayo ngadeg kabeh ngadeg rabat kribet sing awit dangdan sarung ya wis alhamdulillah sekin mas sarunge ora jeblot-jeblot dengan wis wae aja ngepet gedang maning dikakusun gedang ere yang prakat wis suwene masun ko taliku ya karena kudu latihan sembayang kudu latihan nganggo sarung kudu latihan apa maning sampeyan arep mangkat umroh ya kudu latihan nganggo pakaian ihram ya kudu gampang jegubat ku belajar sapa gubat lho bakal ora pas ning gawayan jrogong apa beli mabur manuk prangsane sampeyan delengaken umroh katur gampang selempang mene ya iya lebakune berangkat umroh waya liren dodok ayo serok bakal beli mabur ukurane semuanya butuh latihan di dalam kehidupan makane kula lan panjenengan sami apa gawe standare aja dower dikit standar dasar aja yang penting gelem nglakoni alhamdulillah usah ngenteni fase ngenteni bener kesuwen ya adur mondok beli apa beli fase ke dalan sing endi ora ngon-ngoni Allah we Allah Fatihah dilati kepoko apal milu tahlilan bojokunku wacane fase beli ora ngader ngrongok kena bae ya ngon waca Fatihah lah kasih ngimami kun sing teka jeng kono jeng imam ora bisa aja ya bisa ora sering tahlilan akhirnya ngimami beli ngimami kita nih durung teka-tekane kari Allahu akbar alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim santri sing melu dadi makmum kang maning-maning majak won ka apa sih ya masa robil ngalamin sih ya masih mending gak sih ngalamin daripada sing orang ngalamin masuk ya ini harapan ngalamin harapan beli yang bujo ngalami ini mau iki waya terakhir aja kak goiril magdubi ngalaihim walabadol
Wis arep mbedoli apa. Iya bahkan yang tajuge kita masing penting gelem sembayang mega alhamdulillah. Ana batur pondok dolan melu sembayang mbayangnya kari protes. Enteng buruk iblis sih. Apa sih? Masa sujud sikilin jengat. Semenengah aja rewel. Ya kan sujud itu kita nega ngaji weru yen a'do usujudi sab'atun weru ning sepine gapal kita gas. Tapi bakal gage dielingaken blimiang sukikine kesro. Ngarane wong tua Kang Sidangel mongku. Ngarane wong tua ku ibarat asem tua, weru asem tua. Weru beli asem tua kadimek kulite ngretok wij apa isiye biek. Ya kelungsune matos astu. Ya makanya kudu hati-hati. Beli kena ngomong paduan baik. Ngulang nguruki bakal waca tahiyat dikane ya bisa ya kita majakang bisa nih tahiyatul wis ajar tahiyatul baik wis. Ya bakal tahiyat itu semuanya tahiyatul. Saprakate tahiyatul. Nah ya iya, ya begitu kita assalamualaikum ya melu assalamualaikum. Barang wis lawas ngerasane paling bener dewek ora bocah anteng wacane ora. Bareng bayangin gurine kita at-tahiyatul. Iki sing tahiyat iki aduki ora ndas ki. Kuping krungu reange dadine balik maning mangatahiyatul ora. Tahiyatul mubarakatuh shalawatu turun ngene at-tahiyatul. Akhirnya suwe-suwene nang kitane perakat ora jawil inian. Pripun Kang? Bakang wacaan salatku aja anteng-anteng sekrungune ning kuping dewek bae. Ai kuno Kang ya iya. Surung sampe anteng semua tahiyatul. Wonge kepada keder barang begitu wong kita sing keder ora. Wonge kepada keder wawacane kok. Ai kono iya. Ya wis. Tempo ngomong ya wis kuat dinemani ngek beli mangkat sedina rong dina tak takoni beli mendi sun kuno beli mangkat. Oh sampeyan sih Kang apa wingi ku curuat kaya ya Allah tua curuat juga wah wingi jeka curuat jeka karo kita ku apa ya jare je sampeyan ku ngumbangi delengen wak kita ngomong alon-alon bisik-bisik ndaranane ngumbangi. Dumi apa? Karena cuma takiyat kasih. Luli jeneng dikana takiyat anteng-anteng ku. Aisun. Jadi beli miang sekine ku. Oh ya wis. Ajan darani Hasan Wahyudin bakal beli teka maning. Delang. Dina maningnya koncok gumae wa. Pareki bari nyangking beras 10 kilo gedok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kreo tibuk ae Kang pripun? Oh ora sunarapan niliki di kebeli miang-miang bokot lo. Waras Kang lo kita waras ya Allah sun sehat dikaku. Sehat Kang kita ko. Ya sung beli mangkat bang tajuge ko. Anu Kang kita niku repot je wong wadone ku menggawene ku je antuh. Ya masa gawa beras digawa balik maning sun kita kowe. Jadi jak nggoning kono boket kita maning kono sunda gilara. Jadi tak tiliki kula ku gawa beras ora sun. Beli jo Kang ora lara ora apa jo kita ko wong wadone ku je wong wadone. Iya sun ba iya je Kang do meluan iya bae sirane kasungkon. Ngeloni bae ning laki ku sun ora. Ai kono ya wis ya yariskeun wis ana wong wadone dikane sehat mah ya mangkat ya endi man sejak Kang tajuk mung-munge siji ya suki ki gak mangkat mangkat sote 10 kilo siraku barangan ya wis ngangon wong sampai kaya konon model mungkas wong kenke kejar gletak demi yang maning ya solot maning gini kau ora ana makane mong wong beli kena kenceng-kenceng sakane bakal beli biasa angon gua aja melu angon dadine wedhus bubar kabeh wong uri lo kangon ketemu ngomong kafir sesat waya marian pada wis ya pengajian dadine bubar kenapa ngaji aja wong ziarah kubur kafir talilan bid'ah naturanan Arab sok bakal beli bubar separone iki sok atau mungkin kleos apa neraka kabeh je sira ngaji nika pegel ngaji yang ngedering neraka balik beje ngumah ya
Ya ning mau wis karuan Persib mbu menang mbu belir yang mangkat wis 1-0 kan ka Persib ka. Iya. Lah ya iya makane kula lan panjenengan sami. Dadi sisi terdasar dalam kehidupan kula lan panjenengan sami. Apa? Jangan menerapkan standar terlalu tinggi. Jadi standar biasa bae. Wis gelem nglakoni ga alhamdulillah, wis gelem sembayang alhamdulillah. Dadi kan kapa min jazaihi iyyaka 'ala ta'ah ar-radiyaka laha ahlan. Cukup ganjarane sampeyan ditakdir gelem nglakoni salat bagus wis hebat. Jadi aja dhuwur-dhuwur. Jadi kalimatnya Gusti Allah jelas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Datang sampeyan kula ngawula, datang sampeyan kula jejaluk. Maksudnya jekan sampeyan dedonga ning Gusti Allah kuwis ibadah. Dadine ruwet sampeyan dedonga pengen ditambahi plus dongane mandi ya ruwet. Donga bae ora kudu mandi. Ana sampeyan dedonga kuwis ngibadah. Mandi bonus. Adur cap-cap mokonon pengen mandine sing endi. Yang Gusti Allah ngijabat dongane sampeyan kuning langit ketukaran dikit donga. Loh, dudu sampeyan dewek sing dedonga ku Gusti Allah pangerane wong manusa salam kabeh wae. Dudu pangerane dewek. Sira maprangsane dewekan bae duwe Gusti Allah. Loh, Gusti Allah pangerane wong sampeyan dewekan tersedadap se-Indonesia ta salam dunya. Sealam Allah itu Tuhan bersama. Loh, ya kan sampeyan donga sampeyan dedonga ya Allah kula nyuwun kira-kira tokone kita laris sing tokoan kana dedonga makonon beli padahal kan endi dikit sing diijabah lamun kin sing diijabah berarti toko kan ora payu lamun kan sing diijabah berarti toko kieu halo jadi tabrakan beli donga ning dhuwur tabrakan sing diijabah sampe ya terserah Gusti aja maksa sakane gak bakal donga sudah mau donga karo Gusti Allah aja maksa kaya kakange dhewe bakal beli dipai-pai mungkos kosi dongan teman-teman nang rebek kaya kene mori wis dongane kok ya ana ora nih kene semua konon wong wiridan je mungkas oh wiridan ala temen siraku Gusti Allah jadi yosok los Gusti Allah mau ora butuh ora apa setiap kali kamu berdoa Allah juga akan mempertimbangkan doa kamu pasta beli layak tak beli musirane wis blesak cilik melarat demen anake kaji sing ayu sugi pisan karena rupa kala dunya kala kono ora ya semboyan wong dadap kan kala rupa kala dunya sing penting aja kala donga karo Gusti Allah disebut arane pirang balen coba diwacakaken ayate ora Yusuf qala Yusuf li abiti abatin ora itu hada asyaru kaukaba wasyamsa wal qamara wasianu binti anu sing umahe lebah kono madepe mono kok lengkap banget alamat ya terus diwaca li sajidin sawengi-wengi kelakon ya kan gak pada bae donga sing wadone ya Allah pada kita duwe laki aja karo bocah kuwen Gusti wis karuan melarat blesak pisan ya lha ya Gusti Allah ku yang lindungi kanan masa kudu karo sira ya kan akhirnya dongane sampean ora diijabah dongane kan sing diijabah ya Gusti Allah gak mempertimbangkan bocah wadone ayo kaya kono sirane kaya konon konene kawinan duwe anake kaya ngapa konene kok lahir kolektor pisan makanya jadi jangan standar dasar aja dulu aja muluk-muluk kita dedonga kita sudah beribadah wis cukup catatan ibadah beli kudu mandi sampeyan tuh nggak kudu mandi bakal beli mandi Maria apa Gusti oleh rugi beli masih akeh sing dedonga sejene kok orang ngurusi teman sira jare Gusti oleh kok ya lah ya iya terus bakal donga pengen recoke temenan Gusti kula ku anu untung Gusti Allah Rahman Rahim lamun riang sing dadi Gusti tak etak donga kaya kono Gusti jejaluk kaya sepantaran kok ora Gusti kula ku nyuwun kira-kira anak kita kekirim kira-kira sing gak desa wae kita kudu disembusi kira-kira sekuun nyaur iki sira mau nyung jaluk jape mubeng dudu sira pengen apa pengen apa ya kan kira nyaur gaden kira ditebusi berarti lagi butuh apa
Ya kari ngomong bae Gusti kula aku butuh duit akeh nyuwun diparingi duit sing akeh. Ku nyaur pegel ngrongoknane kawa. Sakane sungguh karo Gusti Allah blak-blakan be terang-terangan Gusti kula aku lagi butuh duit. Wis tulis sepisan bae. Sing akeh ngaleme sing akeh mujine illallah la ilaha illallah la ilaha illallah atau subhanallah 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 pada 80.000 bewa serok. Terus entes ku nembe njaluk. Loh, ya karena konsepnya wong njaluk kudu mengkonon. Loh, ya serok sampean arep nyili duit. Utang ning wakaji. Begitu blados teka assalamualaikum waalaikumsalam pripun anu ji encang nyili duit teh yakin mangsa dipayah carane priben nah rongokna ki sing biasa utang pai carane sampean bakat teka aja ilok kanda utang dikit carane alem mendikit assalamualaikum waalaikumsalam siapa pripun ya silaturahmi bae ji menehku sehat alhamdulillah ya sing sehat ji mikaji sehat alhamdulillah sing sehat kabeh wong loro kudu ning dadap ulaka maning wong sing loman muning kono dhewe ana wong sugih anyaranya medite beli kira-kira ji hari ning kono weru dewek ning kono mah yo lomane beli kira-kira kun dipai kan bisa maju ga awite kan sing modali ning kono saking ning kono beli kira kanda be kita weru kabeh ning kono wong paling boral ning kene ku anu ya nah begitu wis katon berak wis katonan nembe anu kini ji kita meneke kaya metu beli sakane karo Gusti Allah ku aja njaluk dikit alem dikit subhanallah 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 kun mangaleme sepisan jejaluken retel bae alhamdulillahirabbil alamin Allahumma abi manakaken ngaleme mung siji alhamdulillahirabbil manakaken penjalukan kabeh kawali dadi ngaleme sing akeh njaluke aja akeh. Kenapa sih jakang jaluke bloli ake-ake rongokna dongane sampian ning Gusti Allah ake sing diijabahe tak ake sing orane ake sing orane ya makane aja ake njaluke aku wis weru dak ake sing ora diijabahe sakane gajake ake njaluke dadi kan siji bae wis ya lamun jaluk dunia bae jaluk kuat iman Islam bila perlu bakal pengen hebat Gusti kula nyuwun kira-kira kita dadi wong sing akeh ngetokna zakat ya beli bakal akeh ngetokna zakate berarti dunyane ketika beli zakat kan ora gablek apa-apa Pak iya tapi bagus alhamdulillah ya karena wong melarat iku wong sing paling santai dalam kehidupan ya jagat udah nangin udah wong melarat santai Pak orang mikiri pikiran gesek pribadi ora duwe katerka ya paling sing butek ya sing kaji kula ya jakate tampeng praula kasih miang wong melarat putek beli ora duwe perahu ora apa katerka ya lah iya makanya sebenarnya urip sing laka putek ya wong melarat arep turu wae apa bagala kasih ngumbangi ya iya duit lah kayak karibon bae ning majikan angel-angel temen ya bon bae mah dipecat make majikan sejene sing masih nrimaku aja putek-putek uripku ya nang alhamdulillah sampean mbayangaken bakal wong dadi alim ku enak bakal wong dadi pinter ku enak bakal wong sugih turung tentu sampean dihebat-hebataken ning Gusti Allah kenapa gara-gara beli weruh gara-gara beli katon malaikat keliling ning tempat pengajian malaikat lagi apa isun lagi keliling ning majelis zikir majelis pengajian akeh wong tekakat akeh Gusti wong dadap teka kabeh bari apa wong dadap teka pada ngaji kokat lagi pada pengen manjing swarga Gusti oh wong dadap pengen manjing swarga enggi Gusti apa wong dadap ana sing ilok ndeleng swarga laka jo Gusti jare malaikat kok laka sing ndeleng laka lamun wong dadap didelengaken swarga kaya oh ya tambah melayu pisan wong Gusti ngajine kesemangat pisan karena ndeleng swarga kin sing ngorilok ndeleng swarga kacan ape rapet hai konon zakat iya jadi wong dadap pengen manjing swarga pengen metu sing neraka
wedi disiksa ning neraka. Ai wong dadap wedi ning neraka kat. Iya, ana beli wong dadap sing ilok ndeleng neraka kat jare Gusti Allah. Laka Gusti. Laka lamun wong dodok deleng siksane neraka kaya wong dadap tambah salat. Oh ya tambah nemen salate Gusti. Kina ora weru bae mangkat bae bakana pengajian. Alhamdulillah. Apa dawuh Gusti Allah delengen kat. Berarti hebat menusaku. Lah kula sih Gusti, yari ning kono mangandel percaya karo kita yang nggal dinen deleng kita sih Rama. Nggal dinen deleng swarga. Terus orang andel kampleng pisan sira ukurane ke. Loh, tapi delengen umat Muhammad ori lokaton, ori lokuru semangat hebat sampeyan dipuji imane ning Gusti Allah gara-gara ora katon, gara-gara ora weru. Makane meneng wae wis enak dadi wong ora weruan. Kiai sing weruning kitab, kiai sing weru kiyen kancarane mekene terus malas goblokin nemen arane. Sing ora ngerti apa-apa wis sembayang, ora ngerti apa-apa, berarti kan hebat. Makanya aja pengen muka sapa Kang Sin. Lu kenapa? Ya wong muka sapa ndeleng swarga ndeleng neraka terus beli sorot kari ngampleng bendas ya. Wong muka sapa ya kudu salat wis ndeleng swarga ndeleng neraka. Ari Kang Sin durung ndeleng apa-apa sembayange salat hebat dika Kang karo sing muka sapa. Iya ya yakin ki cara Kang ngeneng-ngeneng sing ora pati bisa kumokonon carane. Jadi sampeyan orang muka sapa orang hebat ngajak kecewa. Justru itu adalah kelebihan. Ini makane aja nganggep wong bodoh itu adalah rendah, nggak bisa. Justru wong sing paling penang wong bodoh. Wong pinter gampang stres ya Kang Sid. Aja beli ngandel. Serok mangkat ziarah. Kang Sid ahli dalam bidang mesin. Begitu nganggo bis remek gok ada kampas entok. Ayo. Watir beli wong pinter. Watir beli. Watir. Tapi sing goblok. Ya santai-santai bae lali turune. Lu kenapa? Beli ngerti bis dalam kondisi bahaya. Hok delengen wong pinter sok yen apa wis pada bingung. Likuifaksi di mana-mana, banjir merajalela, longsor ini, ternyata lapisan bumi guadange mekenen guadang mewah. Gentar beli uripe. Gentar, tapi sing goblok gentar beli wa sampean. Ora kun magrebyak ya los. Banjir kader beli dewekan gitu. Enak banget kan jadi wong goblok. makane wah aja cilik ati Gusti Allah wis gawe sesuai dengan kemampuan. Sing penting siji lakonana perintah Allah Subhanahu wa taala. Nalikane manusa gelem nglakoni perintah Allah Subhanahu wa taala, insyaallah kula lan panjenengan sami bakal ditungton, bakal dibantun tem dalan kang lurus, dalan kang dinridoni maring Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Moga-moga ketemuan kula lan panjenengan sami dalu sapuniki bisa membuka alam pikiran kula lan panjenengan sami. Bisa gawe semangat bagian sing beli ngerti apa-apa, beli bisa apa-apa ku kader wisana tajuge. Tinggal kari teka beli bisa mangsa disewa tanah ning kaji kumede kawan. Tenang. Ayo kaji kumed ngandek melu ngantri wa tegeguyu gitu aku. Waduh cekengelan ya kengelan sakane aja paduan bae ngandek kita aku. Jadi bakal pengen ngandek gula tekane tanggal 31 ba'da duhur sampean tekan kana ngemet antrian dikit. Engko tanggal 1 jam 7 teka hamaning mulai dicatet. Waduh proses wa. Wis ora sapa wa. Takon ning kita beli wuruning jadwal mana. Wah, delengen ana panitiane dhewek. Bagian masjid ya bakal tahun gini wis entok. Tanggal 1 Januari ya teng jam 7 mulai dicatat. Jam sanga Rajab Mulud entok. Jam sanga 2 jam terakat. Tekang sore setahun kukud Kang Sin. Sampai tekang Ramadan wis kebek maning gini. Lo kok bisa yampu kita nih dewek beli ngerti Kang Sin mengkonon. Masih ada sih Kang kosong. Masih. Wulan apa? Wulan Kapit. Kenapa Kang masih kosong? Karena draft sing bakal mangkat haji durung metu sing depage. Dongol metu kebek maning Kang Sin gune aku. Begitu metu kita pasti mangkate melu kloter sekian, berarti mangkat tanggal sekian. Kage marek Kang, walimatu sapar. Oh, konene balapan. Kuno Kang iya, padahal kula wis ngurangi wong hajatan, wong rasulan, kula wis ora nrima.
Orang nerima aja Kang, wis orang nerima. Ya kenapa? Melasing panitia-panitianya. Jangan sampai kepentingan satu orang mengalahkan kepentingan banyak orang. Tapi bisa ya, kadang-kadang bisa nganggo keluarga dewek, nganggo batur dewek. Ning apa? Ning waktu istirahat kula tekanjingaken. Maka batur dewek. Yakin jakang dadap jakang masjid bakal nggo muludan punten angel nyelapek Kang Sid. Karena keluarga kula dewek, keluargaku bakal muludan wis kecatet 6. Muludane kula dewek, muludane emboke kula, muludane mamange kula, muludane bibine kula, muludane uwak kula, dadi wis ana 6 mendek dewek. Dan itu tidak bisa diganggu gugat. Ya masa emboke kita ditinggal ora Kang Sid. Wah yang ngamuke sembok wah. Iya, jadi wisana drape. Jadi kula ngulungaken jadwal itu, setelah jadwal keluarga semuanya masuk, baru saya lemparkan kepada semua orang. Jadi duduk kula mong Kang Sid. Ya memang bakal setahun bulan Januari ku pragat. Jare jetekane Januari ya mau sun tanggal 1 sekian wis entok sun. Januari durung pragat ya mbusun wis entok setahun ku. Ya tuline priwen ya arep selapaken ngendi sun dampiane ki. Ya kun mejakang jampira awak mawak wong ana lempoe ana pegele sun. Jadi ya kula wis ngukur kula sedina 1 lamun awan-awane bae lamun bengine bae karena fisike kulane beli kaya bengen maya wis sing Depok kakala wa awan loro bengi loro awan loro sing Depok kan paling loro mu sukaro awan bengi beli barang kula awan loro bengi loro Ramadan srog organ di sandiwaran di wayang di sing miang bakal bulan puasa ana beli sing ditanggap langka bakal kula masing gluyur bae kula mulai jalan Ramadan mulai tanggal 3 tanggal 1 tanggal loro ngeset ning tajuk dikit imame kian bilale kian kosing donga kian begitu wis keset kita teka telat ora dadi masalah wis jalan kabeh sistemnya ya karena kula duwe tajuk anyar dadi kulane kudu aktif karena sing aktif ning kono kula mempercayakan ning anak lanang alhamdulillah nurut nganan bakal jam 4 jam setengah 5 biasane bal-balan marian gin wis ya menenge ning tajuk kadang-kadang kulane dewek ya Allah ya kulaku ya dadi wis wayahe ula lan panjenengan sami wayahe arep kapan elinge arep kapan tobate jagat saya mene saya cepat saya mene saya gelis kula lan panjenengan sami ditunggu dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kelawan tobate kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa ta'ala ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi syai'un lillahi lahumul fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma nawwir qulubana bi nuril Qur'an kama nawwarta al-arda bi nuri syamsika wa qamarika abadan abada. Allahumma hdina as-siratal mustaqim as-siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان بجاه سيد البرهان إنك على كل شيء قدير وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
kurang langkungnya saking gula nyuwun agung ini pun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Semoga apa yang telah disampaikan kita semua bisa mencerna dan mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari untuk mengharap ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin.